Lihatlah dicari malah setuju karo mama. Mamae. sebagai tanda kasih sayang. Ngapa mak kok ngundang-undang ki? Wong aku ki lagi ngarit lho. Kuwi aneh kok wong mama ngundang bebek kok wis mara. Sesuk meneh ki bapak iki dijenengi Robert apa dijenengi Johan ngono lho. Apa Ekong ngono lho. Oh. Ben kok jenengku diganti ora jenenge Ri, mosok kok jeneng bebek jenengku. Sing diganti ki kowe kok bebek kon ganti ra iso. Alah. Aku kan yo bingung lah. Sama mak karo ngopo? Ku nggawa apa? Aku nggo kado apa kowe nang katon. Ora kok mak mos aku kok pakani katul mok kira aku ki wedhus apa bebek apa piye kok. Kae rak semaur. Mok kira aku ki bebek apa piye? Kok mama ki ngono lho. Jenengku dipadak-padak karo bebek. Malah dipakani katul pisan. Lah bebek ngono. Mah. Momo. Curhat. Mosok mae iki bebek. Jenenge padha karo jenengku. Kan aku bingung dadine. Bang aku bebek. Kok tunggange padha karo bebek. Kowe malah setuju karo mama. Kowe karo mae. Kok malah ku anu wong guyubi mae. Malah nyponsori mae. Mbok bebek iki dijenengi Robert apa dijenengi Johan ngono lho. Kok jenenge padha karo jenengku. Mo. Kowe nek jak cerita ngono kuwi. Malah ngopo. Aku iki setuju kowe karo mae. Kowe komplotan karo mae kowe. Mosok jeneng kok dipadak karo jeneng bebek. Ora mu. Ora. Kowe mah nyponsori mae kok. Ngomong nek sak omong-omongan ngono kuwi kok. Mosok jenengku dipadak karo jeneng bebek. Mbok bebeke dijenengi Robert apa dijenengi Johan apa Ekong lho. Mosok jenenge kok ri padha karo jenengku. Aku yo bingung to. Kowe sponsoran rumah mak kowe koncoan bolan rumah mak. Kowe nek bolan rumah ngono, bolano dhewe. Asah lu, asah. Bolan karo aku kowe rasa melu aku nek aku dolan.
hanya